Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku rembesan. Rapopo. Jadi ceritanya di pagi hari ini saya meruput neng pasar tradisional Banaran arek golek sego. Apa sego? Bersama iki. Sego apa cah? Sego gendong apa sego apa cah? Sego bungkus daun jati. Tutu. Apa? Daun muda. Ini. Di posisi neng Banaran. Aduh. Dan ini tadi saya dihampiri lor. Iki mobilnya ini lek ngeri. Wes kuliner ini kan? Wes satu pasar. Aku sudah satu kali deh aku. Kayak aku mau ceritanya wes tau kasen karo. Ini rene lor. Tiba eh ini tangi ini kawanan. Bosan gak tuh wes. Jadi ini aku rene karo untuk lala. Tapi nek menurutku iki kawanan. Aku mau nih pas rene isu. Hei, ini sambungan ada, Lek. Pak. Donon, Bu. Siji. Empat jadi ini, Mbak. Empat. Pakai telur, Kak. Pak. Masa ora? Ora. Nggak ngapa, Lek? Kurangnya telur lebih. Oke, kulo nggih kulo kangge ndok. Tigan. Iki. Lah ngopo kowe nek live TikTok kowe gacor kok. Kayo. Aku apa jenenge? Apa? Nervous. Ha, itu. Duki jaminan Bu niki, Bu. Hah? Duki jaminan mangke. Oh, sak telas iki. Oh, jam sedoso. Ini buat apa nggih? Sik, dua mboten sadi nggih. Gitu. Namung nampas. Dadak ngopo? Ora kudu tutup. Enggak bededeg. Oh, bededeg nggih. Ya, bededeg. Yang makan siang bededeg. Oh, nggih. Ini namanya gudeg. Kayak iki gudangan. Iki to, Bu. Ini apa? Nek niku usus. Sate usus. Ya nggih sate usus. Tapi mboten buntu nggih, Bu nggih. Mboten lucu ngapunten, Bu nggih. Ini jajanan pasar. Elah kowe sido ning Jogja engko? Ora ngerti kira. Ora ngerti ya. Bekerja lho. Mbok sido ne? Arep ngopo? Melu. Lah iya maksud e. Yo. Dadi nek ini arek ning Jogja aku anu menawarkan diri lek. Lur. Dadi sopir. Oh, karo jangan lombok barang toh. Iki wen. Iki wen. Weh. Ini anu. Iki wele. Nggih. Lah yo pas iki lho pas. Ini ketit yang dua ya. Yang pakai telur. Ya lah. Dua nih, pindah lokasi. Pindah lokasi. Durasi kira mulai tengah YouTube ini. Minimal 10, cuman lu weh, double lu weh HP. Jadi satu. Jadi setunggal mawan. Nanti jualin. Oke. Pintar bu. 51. Oh, kurang 1000 lah. Kiki 505 bu. Kiki. Masih kiki. Sing satu nih niki. Loh, pripun? Oh, 51. Tambah malih. Eh, bisa apa-apa
Boten. Nggih. Salah setunggal mawon. Enak duite to, Pak, Bu. Boten makah sing dijolke kok. Saged dijolke. Sepedaan, Pak? Iya. Oh, dalemnya Budi? Pelayan. Oh, pelayan. Cuman kulon pasar. Oh, kulon pekan. Rutenya Budi, jenani, ini sepedaan. Rutenya, ini namang munut beriki, terus nanti ke... Gading. Oh, nggih. Matur nuwun, bareng. Dilek. Kilor. Bungkus, papat. Terus jangan nih. Mangewunan mangewu. Nek wong paran mesti iki. Kaget karo regane murah ngono. Lanjut lokasi. Anu. Oh. Iki arek neng. Ning Gading. Tapi berarti mangane ning kono hen. Ora apa-apa. Kepiye arep? Sungkan ra. Ora apa-apa to, Mbak? Ora apa-apa, Ben. Yo wis. Kono gur wedange berarti. Aman ya Mburi? Gelundung raja. Hari ini jadi sopirnya Pak Popa. Yo ora aku. Nek kon nyopir ora wani nek ngene wong. Bener. Lagi nganan. Masa kowe jarang lewat kene? Jarang, Pak. Iki bos. Iki jedule ngene sing ngono Pak. Bang juga tak kek lurus kok. Nah. Ngerti. Kowe rapal darah kene mergone ra ndek mantan kene lek. Ora ndek mantan kene ta. Dadi dhisik ora tau beredar di daerah Banaran dan sebagainya. Betul. Ngetan ya kowe, mayune. Are kulon. Karo ngalor. Nah, karo ngalor. Ngidul nek ora tau panik ngidul ya. Eneng. Sek endi? Cuman paling anu. Ya eneng no kok. Ngasih lali meneh cah jare kidul kan neng kowe iki. Kidul ene ngetan neng setiap kecamatan ono yo. Iki apa iki? Ono aku iki lho. Aku. Oh. Iki menuju ke Gading lur. Sibuk toh? Sibuk cah. Sebenarnya sibuk itu palsu, Hen. Semua tergantung prioritas. Lah aku kan enggak ada diprioritaskan dan diprioritaskan iki masalah iki. Se aku tak ning anu yo. Ning BRI yo. Kowe sak kowe mandeke sak durunge Bang Engko pas nggon Bang Cuwai. Yo. Dadine kiri jalan Bang. Iya. Okay. Iki ngopo kok? He niki dad apa? Tuku sego ning kono soalé dek iki suwe banget ra. Jajan sego kono dan dek iki cocok lur karo sego bungkusnya bu siapa? Ben? Bugirah. Jane iki cerak mbiyen pas aku isi ning klien. Heeh. Mm-hmm. Kan dene sekarang ya aku rumahe ada selang. Dadine ada ya. Ada. Kadang kangen yo ngelengke cuy. Wah, romantis-romantis ah. Romantis. Mbahmu karo si Oh, karo bapake. Karo bapake. Dadi kangen yo ngelengke saka selang aku mau jam 6 cuy. Sekolah mas jam 6 pas? Iya jam 6 lewat. Aku jadinya setengah jam 5 mau.